Sing praktekna rebabu ciblek, sing moni tutuke Pak Bodong. Ya kowe. Paketi bu. Nah, terus saya banter iramane saya banter. Paketi. Nah, terus saya banter saya seru. Kalau orang bisa bali maring Cilongok. Main jaki. Main dengkulmu nyong sing lakoni goblok. Males ya Pak Bodong, males ya. Oh, aja gelem dibodoni. Gentenan kok. Lasung jumenglung lasung jumenglung apa Kang Gareng? Ngene iki nengin kaya ngene iki. Ana apa? Nggih. Purantawati decolong karo Prabu Kumaradewa. Iya. Ki mengko anger ngomong karo ramane ning atine nyong karo ora adem dingin ora dadi tong. Terus Aja bali dingin. aja bali dhisit. Aja bali dingin. Ngendikane Ndara Kresna sapa sing bisa nemokna Purantawati kowe sing arep ditampa dadi putra mantu kae kowe. Ndara Kresna ngendikane kaya ngono kuwi, Kang. Iya. Mulane mengko diaturna karo Rama Semar ning mengko. Mandeg dingin nang tengahing dalan tong. Arep ngopo? Seneng-seneng dingin lah. Lagun-lagun pamundutane si akeh. Warang wurunge mengko nek wis ketemu karo Rama Semar ora teng lagu-lagu, anane mung sedih karo sedih. Oh iya. Ya wis aku manut karo kowe, Kang. Ya. Etoli ndarane para putra Pendawa pun pada kondur maring Ngamarta kaya kowe. Iya. Atur palapuran karo para Pandawa mengko ben Pendawa ngrewangi Rama Semar. Iya. Heeh. Mulane siki nyong karo seneng-seneng dingin. Heeh. Lagumu apa Kang mau, Kang? Lasung jumenglung. Sinembang Ibu Turangga. Waranggono. Iya, Waranggono. Warang-walang. Langsung jumenglung. Iya. Jajal ora usah ditabuhi. Aku pengen krungu suarane Waranggono sigrak apa ora? Ya jajal. Ibu-ibu. Kayong pada sementor temen ya. Angger panganan ora terlat kayong sementor. Ora beda karo penayagane kok. Apa? Penayagane barang ana wong bagi bungkusan pada ngedon. Ngedrop. Ngedrop. Iya. Kalah sebelum bertanding. Iya. Iya, pada karo seragame sih. Ria punya selera. Heeh. Cobi nggih, langsung jumenglung nggih. Nggih. Mboten sing teng dhuwur, mboten sing teng ngandhap, kur sing kompak, sing sigrak. Iramane ora salon mau, manten panter sithik. 1 2 3. Langsung jumenglung su indal-indalan. Wong wadon. Langsung jumenglung maneng kermanungkung kumandang
Apa. Kita suarane Eni karo Rini tok nang kaya kiye. Suara liyane ora keprungu. Barengan mik yo aja diledewek. Mik dikolo. Ya suarane dhewek ketok sing moni kancane ora. Ke Citra ya melas ora kebagian mik. Kowe nang tengah mik siji nggo wong telu, mik siji nggo wong telu kaya kowe. Rini ya gotot nemen. Barang biyunge jeje bali kaya semangate tambah. Wah. Oh, alah. 1 2 3. Nah, rampak. Jos lah pokoknya. Ora kaya. Sinden-sinden Surya Ganta. Iya, penayagane yo pinter kok, Kang. Masa iya sih? Iya. Tak jajale ya. Bapak-bapak. Ngastomik nggih lesung jumenglung. Ampun kalah seru kali para sinden. Wong lanang iki kudune luwih seru, Kang. Bisane luwih seru sih. Loh, wong entute wong lanang karo entute wong wadon munine seru entute wong lanang. Bisane. Lah, wong lanang kan ana mike anger ngentut. Oh iya namike ya. Jajal yo. 1 2 set. Kenong kudu nyekel mik lho, kenong lho. Kenong ora nyekel mik awas lho. Nah, dicikut bae, Mas. Dicikut. Nah. Gambang ya kudu nyekel mik. Ora nyandak mik yang nganggo tabu gambang, tempelna lambe. Ya, wis kabeh nyekel mik kabeh to iki. Bonang, bonange kok santai-santai men iki lho. Wis. Yo, kabeh. 1 2 3. Seru Mas, sing mike ora cedak seru. Ih, pinter kabeh ya dong. Oh iya, mesti Surya Ganta. Iya. Ngomong-ngomong masalah Rini. Apa? Ngomong-ngomong masalah Rini karo Made. Apa? Nyong wingi kayong atine lara nemen yakin. Ceritane Mlaku-mlaku maring nggon peternakan jaran. karo Wong loro ki bocah loro. Nyong ora tau bar surat oli nyong wayangan terus ora tau ngapa-ngapa. temenan Ora tau ngapa-ngapa temenan. Lah Rini karo Made nyawel nyong, "Yo dolan." maring ngendi sih? Maring kandang jaran. Terus Lah nyong nang kono sing kiwa digandeng siji, sing tangan gandeng siji. Mlaku. Ana jaran warnane putih. ana jaran warnane putih. Iya. Lah Rini ngomong takon karo sing ngrumati jaran putih. Primen. Pak, jaran putih kiye anger sedina clingkrike ping pira? Terus Peternake jaran ngomong, "Nek jaran putih Mbak sedina paling ora ping 5." Terus Rini melirik karo nyong karo ngomong, "Kowe pah ping 5." Masalahnya surah nyong ora tau ngapa-ngapa sih. Terus maning. Ana maning jarane warnane abang. jarane warnane abang. Iya, gantian sing takon Made. Takone primen. Pak, jaran sing abang sedina clingkrike ping pira? Mbak, anggur sing abang ta minimal ping 10 sedina. Terus Made yang melirik karo nyong karo ngomong, "Kowe di ping 10." Kowe. Kok ngundange di Dedi sih ping 10. Dedi Dores. Dedi Dores. Terus maning. Terakhir ana jaran warnane ireng. Bocah loro kompak oleh takon karo peternake jaran. "Pak, angger sing ireng sedina ping pira?" "Loh, Mbak, angger sing ireng sedina bisa ping 20." Jaran ireng. Terus Bocah loro mlirik mari nyong kabeh. "Kowe ping 20."
Lah gantian nyong takon karo peternake jaran. Takone, Pak, kue jaran sing ireng sedina celingkrik ping 20, wadone gonta-ganti apa ora, Pak? terus Ya semaur tukange jaran. Lho ya gonta-ganti, Mas. Gantian nyong mlirik karo bocah loro. Kue gonta-ganti. alah, kowe dadi dolan mari nggon jaran kaya ngono. Iya. Pokoke mari wong lanang ki aja semakean, bener Pak Bodong. Bener Pak Bodong kowe Bu Ciblek ya mari wong lanang aja semakean. Anggap-anggepe apa sih disindir-sindir kayak kowe ya disindir balik ya. Iya. Langsung jumlenge terus nah. Langsung jemblunge terus nah. Wong cangkem tok ya jemblung. Lanang karo wadon. Angger tangane nyong maring dhuwur wadon, angger tangane nyong maring ngisor lanang. 1 2 3. Langsung gumangglung manakar nangungkung sakroning kak tok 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 Wis sing ora bener sing ngarana tangane. Ya ora kaya ngrek tok tek ora kaya rame. Siki suara gamelan. Suara gamelan. Suara gamelan. Saya minta tolong yang berada di Bonang suara Bonang, berada di Gender suara Gender, pakai kepunyaannya mulut. Nggih. Jenenge apa kuwi? Akapela. Akapela nganggo tutuk. Ya. Angger kok nggo penayagan nganggo tutuk, Angger nggo sinden, nganggo cangkem, angger nggo dalang. nganggo CO2 teh. Iya. Ya jajal. Pokoknya sing demung yang demung, sing ngendang yang ngendang, sing ngenong yang ngenong, sing ngempul yang ngempul. Sing nyong jaluk suara kendang karo demung, balungan kabeh, saron, peking, rampak. Nyong nyeng nyong nyong nyeng ngene kowe. Yo Mas Harso, telang dang, cik rolo. Tlang dang, dung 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 dung, dung da, Seru Mas. dung da, dung da, Pinter ya demunge ya. Oh, demunge pinter kok. Nyong siki njaluk suara kendang ki kendang muni terus ke. Suara kendang. Suara kendangnya ditutwuri karo suara gender karo siter. Oke sing gender ya. Suarane kudu kaya gender. Sitere ya kudu cekereng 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 kaya gue. Cekicir dangdut cekicir dangdut. Pak Selamat sekali-kali kon moni ya, cemeneng bae. Monine anggarane uler tok. Anggarane uler ta ya mencolot. Siki siter karo gender kendang. Ayo Mas Harso telang dah. tlang da, dung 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 da. Kaya gemblung. Gendere kon iramane sing patut. Ji ro lo. Dung da, dung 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 da, dung dung da, dung dung da, dung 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 da, dung dung da, dung dung da, dung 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 da, dung dung da. Sitere di sitere. Da, dung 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 da, dung da, dung da, tlang tak dung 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 da, dung da da, dung da, dung dung. Wes sing moni kacek-kacek Pak Selamat dewek apa? Wow, luar biasa. Luar biasa. Ora ketang cek. Wes anu siter apa tamborin? Kayong main ya dong. Main. Kayak kowe sing main ke. Ana maning sing main krungu ora? Apa? Suara bonang penerus karo bonang barung main banget ya. Temenan karo kendang ya. Mosok Iya, mike bisa rebutan. Yo Pinipin.
Pak Rasam kali Pak Sono mangga. Sing sing Bonang Barung ya monine blung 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 ning blung. Engko sing Bonang Penuh sing pli polang kuwe. Pli polang kuwe. Ya, siji mikik sing cedhak barengan. Ji ro lu. Tung ta, tung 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 ta. Hop nganggo mik, Mas. Oh. Ora dijak melasi, dijak kaya kowe. Miki pun dipun asta niku teng inggil. Nah, dicekel wong loro kaya nyakel es krim. Nah, Pada tuane iki ngono rebutan es krim ya kena. Nah, kaya kowe, Pak Sono jejeran karo Pak Rasam. Sing genah. Nah, kayak kowe depan-depan gagah-gagahan. Kayak jaran ijo karo jaran biru. Ci, rok lu. Tung ta, tung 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 ta, tung tung ta, tung tung ta, tung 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 ta, tung tung ta, tung tung ta, tung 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 ta, tung tung ta, tung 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 ta, tung tung ta, tung tung ta, telang tak tung tung ta, tung ta, tung ta, tung tung. Bonang Barunge nyong wis krungu, Bonang peneruse. Dewekan. Nyekel mik. bonang terus kaya ora genah temen ya kan. Ya, dewekan karo kendang tok. Ci, rok lu. Tung ta, tung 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 ta. Pejenge iki lah ya ora besdi lah. Long leng kepriwe kata-katane. Wis bubar. Oh iya, ada anggota baru ya. Iya sing terakhir dewek ya. Yang jaluk kendangnya ngau kendang jaipong. Karo gambang, karo suling. Mas Lukito, Mas Jakim karo Mas Karmono. Kendangannya tetap telang dang, tung kayak kowe Mas Karmono. Tapi jenengan simoni aja Mas Harso, kendangan kesel. Yo, siji, loro, telu gambangnya sing seru. Pedangnya orang kenal lah. Malah rembukan dewek. Malah paiton-paitonan dewek. Kendang ora genah lah, gampang ora bener. Pedangnya geblok lah. Bubar. Malah paiton-paitonan dewek. Tampil ke muka Bu Ciplek karo Pak Botong. Ya. Yang jaluk lagune Pacul Goang. Dados. Tong teng dong tang dong.
rembug. Wilujeng enjang Bu Ciblek. Wilujeng enjang. Wilujeng enjang Wak Bodong. Wilujeng enjang. Deneng serak. Serat-serat nggih kemutan niku wau siter. Monine siter. Primen Cancang cincing cancang cincing. cincing bae ya. Cincing bae nggih. Sapa sing sing. Sitere mau kone dalange kan. Kompak. Kompak. Dianu nang garenge pinter kabeh. Sindene ya ta ijeng mikir dong. Lah iya. Pelawake aja kalah dong. Nggih. Jajal pelawake. Seru sing apa? Hah? Nanti nyunger pambrol. Apane? Jajal pelawake aja kalah jajal. Kenapa? Ngrebab tayeng apa ora ngrebab kendang karo kempul. Dadi siji. Lagune es lilin bisa ora? Ya tayeng, Sing tayeng. ngek. Pak ketipak Sing tiku. ngerebab sinten? Yang ana dirembuk bocah anu tiang kali. Ngerebab siapa dong? Nyong apa Rika? Oh ya kena disit. Ngerebab. Nyong ngerebab. Heeh. Dodok ya. Iya. Nang apa sih? Betang gitu. Tudine sih ora kewali. Jadi rebab. Hah? Jadi rebab. Iya. Abot ya blek. Nang apa sih? Wong ora amplop. Kena iya ora ya kaya gue ngembani telak karo anak kena iya. Ya keprimen. Ya, aduh game. Kok disit goblok lah. Ya rebabe disit engak. Sing praktekna rebab Bu Ciblek, sing moni tutuke Pak Bodong. Ya kowe. Rika moni. Iya. Nggih. Apa? Contong. Condong tuh. Contonge moni. Tutup goblok. Wis apa dong? Sedang kok pembunuhan kan kira-kira. Saya nggo nabung, kok kanggo Nggo piye? nabung anak kok ya. Pokoknya cakil. Bunyinya seruak. Ya. Karo tauna ya. Niki Bu Ciblek dikalungaken, Bu. Nah, orang ngel. Ngak. Pak ketipung. Pinter ya terus. Apik ya? Tapi pinter dadi pemusik ya. Iya. Pinter, nyong ya pinter. Besok ngamen ya. Kepala ketipung. Pak ketipung. Nah, terus saya banter iramane saya banter. Pak ketipung. Nah, terus saya banter saya seru. Kalau orang bisa balik maring cilongok. Main jaki. Main dengkulmu nyong sing lakoni goblok. Males ya Pak Bodong, males ya. Oh, aja gelem dibodoni. Gendenang wong apa pada li amplop. Kalah. Ya wong anu. Kowe aja jengking-jengking kaya kowe. Langsung tongkrong jengking-jengking kowe. Maka malah sunggut karo dalange goleng ngomong. Apa sapi? Jalan ireng ping 20. Awan, temenine anu ya. Ayo. Apa kowe? Monine kepriwe? Kepriye? Pedok. Senare rebab pedot. Pedok. Monine priwetil kayaknya. Nggih. Masa senar pedot monine til. Ya ora. Lah kon monine dot ya til. Ya ora bang senar. Lah yang arep-arepe senare lah. Berisik. Ora, ya, Senar ya. larang ki kaya piye? Senare betukune nang yo. Delang Yojo yo ora. delang senar anggar senar gede ya. Lah ngerika keprimen senare monine. Ya toh. Toh. Oh, jajal ngene. Padane yo, baleni yo. Toh. Pedot.
Lamo lah gantenan kowe lah. Nyong seneng. Berarti rebabe pedhot ora nganggo rebab, kendang tok karo Nangtok nggih. gong. Lah kendangnya temen ini ember kenapa sih? Sewek. Oh, rebabe pedhot kendangnya suwek. Ya garigong lah lumayan lah. Pak Bodong garigong. Iya. Garigane sing tiba. Ini ping 10. Ya ora terus junjungnya terus melu turun. Ora teyeng ya dhewek yang esuk angger rika wis teyeng carane nyontena be kan pinter. Ngamen bareng. Mbak ngamen bareng. Iya. Tapi benar-benar racun Apa? jempol. Kebelet nguyu. Kayak Deska kayak ora mandek-mandek guyune. Dene kowe nganti nangis kebelet nguyu. Iya pancen pinter ya. Malam menjelang pagi Iya. warga Sumbang tetap sih akeh sing do Alhamdulillah. wungon ya Sing para. ngriksane si akeh, sing lenggane si akeh. KCM ya si pepek. Bapak Kirawan ya teh si lenggah. Benar-benar saling hormat menghormati keluarga Mbak Ari. Mbak Ari hajatan nanggap wayang dipirsani ngantek esuk ya. Iya iya. Moga-moga kabeh mau berkah Allahumma. Amin. Mbak Ari sakeluarga ge ora masalah pamer ora masalah apa. Wong ge syukuran. Nanggap wayange Mas Jeder. Biyen tung nyepiti ya Mas Jeder. Siki ya Mas Jeder. Lawake nggih Bu Ciblek kali Pak Bodong ngririn nggih. Lah ngenjang angger ge adine Mbak Ari ya Mas Jeder maning. Nganggo lawak apa ora? Nganggo ning nyongtok rika ora melu jare lara usah nganggo bodong lah. Ganti ya ya. Maningan durung karuan. Urung karuan. Oh, urung kan ora maksudnya Urip. Sing ngendika Bu Ciblek lho dinyong lho. besok nang wayang maneh kok bodong ora saiki moga-moga Sumbang udan. Ya aja udan. Udan gede. Ya ora tetep rika ya panjang umur. Tak jalukna Mbak Boto kae sing panjang umur dongakna ya dong. Sehat. Ya iya tanggapane luwih laris. Amin. Brengose ning ya ganti dong. Ganti apa? Ya ganti tepes apa-apa. Aja hornet. Awit gemian ora modal. Oke. Mbok kata pemundutan diparingi. Kata tapi pengen ngrungokna pelawake dingin kok. Oh, ngrungokna kae. Ngrungokna apa lho? Ya mau kae jajal kowe ngrungokna, Mbok. Ngrungokna apa? Bisa sekalian pada menggon kandang jaran. Jaran apa? Jaran maksudnya takon karo anu sing Oh, rika hormat mau jaran. ngrungokna. Ngrungokna lah jere kok ngomong kewan barang ya ana sing ngomong-ngomongan. Ya, nah kewan zaman biyen nek sing kita langka. Iya? Iya. Lah ngerti kowe? Ya ngerti nek biyen jare nyinine nyong. Iya. Nek kewan ge pada omong-omongan. Contohnya Contohnya ayam, bebek, ya omong-omongan. bisane kepriwe? Ya bisa padane nyong dadi bebek. Rika dadi ayam ge nggo padan. Heeh. Nggo padan ya. Kowe ayam apa nyong? Oh nyong ayam. Iya. Ya nyong ayam mereka bebek. Iya. Ya wis ngundang nyong. Yam. Yam. Ini sing bener ya. Aku malu. Lu masih ada. Babon yang lain. Terus jajal. Apa bebek? Wis pernah bertelur ngendong. Ya wis wong ayam ya masih bertelur. Syukur. Rosa nganggo A. Ya syukur. Syukur. Ya alhamdulillah nyong bertelur beb. Iya, telurnya nyong ya cukup lah. Sepira. Ya cilik tapi ki. Ya ampun. Nek wingi ta mendon gede setitik. Ya nyesuekna karo bolongane sing nggo metu. Iya. Ngono semeno ya cilik. Semene Ya lah.
cilik ya. Semenit, Bet. Sumbut babone bet cilik. Ya ora semrica lah. Semrica jenengane ya kutil kuwe lah. Kudu nduk. Semene. Semenit, Bet. Iya. Lah kowe yang ngendok. Ya ngenduk. Sepira? Nyontak ngenduke gede. Ih, senenge ya Ya gede, iya. Kurang gede, mak maning gede maning. Andok kok. Kuwi senang. Yang dari jalane. Oh, gede. Gede. Ya larang regane ya Ya jelas larang gede. Pira, Bet? 2.000. Ih, Kowe sih sing sepetit. nyong cilik 1.000. Ya ampun. Murah temen 1.000. Ya lipat ganda nyong ki 2.000. Ya ora apa-apa. Arepan nyong 1.000 ndoke cilik ning silite ora sewah. Anggerika jejal. Apane? Uwek. Suwek Iya. nyong gede Ya iya. regane. Regane Iya. 2.000. 2.000. Ning kan larang, Bu. Tapi larang. Tapi kan larang. Iya. Lah Tapi terus sewek anak ya ora apa-apa wong larang. ya tapi kan larang, Mbok, wong sewek. Loh, ya iya. Ya iya. Ya bener. Larangan anak ya tetap ngakoni. Ngakoni. Iya wong bebek karo ayam kan apik endi. Ya apik ayam. Ya salah luput Ora bener. Bisane angger ayam. iya. Nuwun sewu nek cara wong dijodohan kepengin momongan kan nyuwun kareng Kang Maha Kuwasa diparingi ngaturaken alhamdulillah mensyukuri. Iya. Tapi angger ayam kepengin ngenduk ana jago kuku luru merek langsung dekem. Ning angger wis ngenduk malah ngalala karo sing lanang. Keprimen. Begitu ngenduk langsung ngomahi sing lanang. Tekok, tekok. Tekok, tekok. Dipaiduk. Beda karo bebek. Nah, angger bebek kenang Pak. Walaupun blek udak terus terang. Tetep tepuk tangan. Kowe ngerti bebek apa kayak kayak dikeprok. Karo ngomongaken terus terang. Wak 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 wak. Jadi arep pas sewak ning tetep diakoni sewak sewak wak wak. Gue kupingmu sing ora bener. Sing jenengane bebek ya monine ya wak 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 kudu sing sewek. Iya. Angger ayam monine kudu pekok ning Apa? petok. Ya pada baik. Ya padha. Kowe nyalahna karo nyong kowe ya salah. Salahe Keneng apa gede karo cilik sing gede tok sing diomongna sewak. Kan salah. oh kayak gue. Ya iyalah. Ya bener gue. Dong, Ah, aku mau liwat ngene. heeh. Nang kono ya. Ya. Ana wong gemblung telu dong. Ya ampun, kabeh mau ya disyukuri. Nang kono Wong gemblung disyukuri lah. Ora duwe lah. Ya ana ampun. wong gemblung telu. Nang sana? Iya. Heeh. Ya tayenge ngomongnya wong urung karo wis. Sing siji meneng. Sing siji wong gemblunge ditakoni urung. Siji ngomong Sing- wis. Iya sing siji sing nomor loro wis. Sing nomor telu takoni meneng. Lah sing nomor sijine urung apa wis? Urung. Jangan nganti mulek awas lho. Iya, kandak mulai. Angger sing ditakoni pertama ki urung. Nek sing di kepindho takoni wis. Nek sing ping telune meneng. Wong gemblunge. Iya. Oh. Iya, ki sing ditakoni pertama ki sing urung. Dong. Nun. Kayak mengene wis madang apa urung? Wis. Wis, oh berarti wong gemblung sing keloro. Riskan. Wong gemblung sing Iya sing keloro. Iya. Mana Iya. aja gemblung tak. Dong, kowe mari ngene wis
adus apa urung? Urung. Oh, sing wong gemblung pertama ki ya. Angel temen ya. Angel lah. Dong, kowe wis nampani duit apa urung? Oh, wong gemblung sing ketelu meneng. Caranya aja gelem dibodoni Pak Bodong lah. Pripun? Aja gelem dibodoni kali Bu Ciplek. Nggih. Jajal gantian takon maring Bu Ciplek. Blak, blak. Non, Wah mengene wis madang. mau Mbak Ari kayaknya nang dia. Sore wingi dirias. Wingi Mbak Ari dirias ayu banget loh. Black. Aku wis seneng. Blak, blak. Anon, Wah ngene adus apa urung? rambutane ya. Rambutane main banget yang ngelotok ya rambutan iki ya. Main. Blak, blak. Anon. Ayu tak perkosa. Umum kok ngene karepe menang dawa. Karepe menang dawa gemblung nomor 1, gemblung nomor 2, menang bae gemblung nomor 3. Citra bisa Sri Huning ora Citra? Saged. Kaget ya? Sakit Mbak Cit? Mboten, Dek. Dereng. Durung. Dereng. Ya wis, nek ono aku njaluk suarane Mbak Wiwi. Ah, Bibi. Wi, Wi. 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 wi, Wi. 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 Mbak Wiwi ayo minyak. Wi. Wi. Mbak Wiwi wah jan. Ayune Wiwi wi. Wi, Wi. wi. Kowe miki mari ngene. Wis adus apa urung? Ora semaun. Oh berarti ya si nomor 3. Ya wis. Oh, gemblung. Black, black. Nun. Ora iya ya, nun ya. Apa? Mikir kebagian bakso. Oke nomor 3 ge menang bae sih. Benar. Menang bae sih. Punya orang ngomong kesusu. Ya bakal disemauri ya. Ambil kesempatan. Ya iya mbok disemauri. Niki Sri Huning nggih Mbak Wiwi nggih. Nggih. Ngomong taksi Slendro. Gareng. Apa? Kowe miki mari ngene nganggo klambine wis digosok apa urung? Lambine nyong digosok. Takon. Wis digosok. Ki kebetulan. Kok takon karo gareng kok? Oh iya. Reng, reng. Apa? Wis digosok. Digosok. Takone liyane ya lah. Wis apa urung? Digosok. Oh, ki gemblung nomor 4. Gawe dewek kok ora bener. Oh, gawe dewek. Mayen nyongtok sing gemblung. Mangga Mbak Wiwi. Musuh gareng tak angel menange. Waludya Sulistyeng warni. Mboten teras mawon iki Mas. Ya wis terus ya ora apa-apa iki wis jam 3 punjul. Jam 3 punjul. Nggih. Ojol. Ya buka orjen wae Mas Hasim. Yuk. Tetuntok endang tak derudung tung tak ketok tuntok tung tak tutuk derudung tung tak tak. Akhir. Or.
Ayo. Aho, aho. Sampun Mas Gareng. Matur nuwun nggih Mbak Wiwi, pancen panjenengan sengaja kula pilahaken sing asok-asokan. Nggih, wis. Ya, menara saing krik-kriken. Ya, wis gedeni moko. Rogol nang panggung malah nyong sing di Lah. pisuwi mengko. Nggih, nggih, ngati-ati. Muga-muga lancar kandunganipun nggih Mbak Wiwi nggih. Amin. Nggih. Bu Ciblek, Halo. muga-muga nggih lancar nggih. Nggih, amin. Wudunipun ora pecah-pecah. Enggak, ya aja lah disit. Mbak Ari Samsidol, Yo, Ari Samsidar. lagune Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Wah, Gubuk Asmara ki lagune wong bercinta ya, Kang. Lagune wong bercinta ning semu lirike. Main dirungokna ora kasar. Ya. Melasin apa nggih? Nang apa? Ya yo ki bubuk bercinta. Bubuk asmara yo Mbak Wi anu Mbak Ari. Pamundutan saking Sri Kandi Pemuda Pancasila. Oh, ngaten nggih. Yo. Langsung labu. Lah kawit mau wis labu. Wis kebelet. Kebelet ngendi? Kebelet nembang. Nembang ya nembang. Dadi kepo temen apa petakon kok. Pelawak kok apa ora usah takon. Ayo sikimu, ayo. Ayo sikimu, ayo. Ayo kawus ora. Blek menang bae engko iki dadi kowe gemblung sing nomor 3. Ya bener. Ya bener. Ya. Dong, Ya. dong. Hah? Oke, pandine. Metu ngendi? Ora bali. Wis mangan urung dong ket mau. Yo wis. Oh. Nomor loro. Anu kelalen. Yo Mbak Ari. Lagunipun Gubuk Asmara nggih Mbak Ari. Belajar nggih to. Sik Surya Ganta mengko ora ngaso ya. Awan terus latihan, besok minggu budal Cirebon, balik Kang Cirebon budal Solo. Wis pokoke ayo bareng-bareng ngrembakake. Iki nang Cirebon rada bebas iki, awet apa ya. Nek ning sing Solo mengko nganggo wayang ngapak.